Assalamualaikum Mbak Ida. Waalaikumsalam. Wih, belonjone akeh mah ta Mbak Dia? Ya nggo persiapan poso to Mbak Ida iki. Aku persiapanku ya nomi, teh, gula, permen. Hah, permen? Meh poso nyiapke permen. Lah meh poso apa meh piknik? Lah nggo buka to Mbak, ben semangat. Ya bukannya permen, Mbak. Buka puasa kita, Mbak, nganggone kita kurma, es buah, terus kolak. Ya dudu permen, kok bocah TK we. Kan podo manis ya Mbak. Manis-manis. Untune lho mengko sing marai rusak. Lah Mbak Ida wis nyiapke apa wae? Ya wis ta Mbak Dia. Aku tau wis nyetok beras, minyak, gula, karo stok lombok. Oh, aku durung tuku lombok, Mbak. Hah? Dulu tuku lombok Mbak Dia. Aduh, Mbak Dia. Lang poso sasi lho. Kok ya ra mikir tuku lombok, Mbak? Posone rak nyambel kita, ora enak. Oh alah, iya sih Mbak. Tenggone pawonmu ana lombok rak Mbak? Aku njaluk sithik Mbak. Ana ning warung. Nek omahku yo gawe nyambel aku dhewe, Mbak. Sisuk to, tuku lombok sing akeh. Gawe nyetok sasi. Ora malah permen sing dituku. Iya Mbak, tapi permennya tak simpen sik ya. Simpen wae. Wong kok senane gawe mosi. Poso kuwi latihan sabar, Mbak Dia. Utamane sabar ngedepi sampeyan, Mbak Dia. Aduh.